Nak wis amit-amit jabang bayi, jan ora omes aku ndelok kon iku asline. Omongane Riko kok cemlethake, Bik. Wong atasane praene kaya silite panci ae kakaan model Riko. Lho, kono aja sampe silite panci lho nang aku nah. Deloken pacakamu dhewe nduk kaya sinden ora payu pating clonteng, sing abang, sing ijo, sing kuning, jan kaya lampu merah. Sale alis-alise kaya kidang. Irir, pasando ko na diyo. Umay kok sepi. Ya mbak Per, paling yang metu pedinya ni arek cili. Tapi ya kebacut, masa riyo jajane heno. Lah iya, masa udah ya rek pasando ko iki. Kok gak ono di umay. Tak kira lek mudi wong iki Per. Pasti singitan. Bos, ada tayo ilo. Wis remah tayo po. Iya lah Ir. Luput awak ngene iki. Pengen oleh sangu teko pasando ko. Kan sangu piro rek? Lek aku caper, oleh 530. Oh ya, akeh gol tekmu. Tekmu Ir, oleh piro? Oleh 650 Per. Lotongi kena kayak gulaan bote. Lah rek, sangumu kok padha akeh-akeh sih. Lah oleh kulan. 15.000 iki. Mare, kon mang pas wong isu mengenai duit, kon ngerebutno ngeseng. Kon saiki jongor kale duit. Lah kate ya apa maneh yer, wong awake iki ya kuareken. Kon iki lho, senawis pelusen kok teko ae nambani duit. Tapi kabeh iku teko amat ibadah tak Per. Bener kol, lah cepet lo, biasa malah oleh rezeki mek titik saiki. Gak koyo aku akeh 650 bos. Wah, pamer umbel ijo iki. Lah maksudmu lho, Kol? Tergantung amal ibadahe iki lho, apa maksudmu Ngene lho caper, biasa lek Riko oleh rezeki akeh, lali nang kancane. Ya saiki iki wis balesane sinar kuwasa, oleh sangu mek titik. Duh, kayak tahu-tahu kok ketok sing kuwasa kon Kol. Lho, jere Bapak Bakri ku caper, sing kuwasa iku akeh duwike, kaya aku ngene iki. Bener kol, koyo aku ngene lho. Jere kon iki gak duwe gombalan, Per. Lah iku gombalane anyar ngono. Iki aku ora tuku dhewe rek, ditukokno mau wingi. Wah, ngono ku lek duwe rezeki ora didom nang kancane. Kon suwe awis. Lah ngaku duwe mek siji iki kate didom. Lah ya kok ngedume kon iki Kol. Ya lho opo yeri lho. Lah apa pas ngatene kon jauh ndek aku. Ya uli sing latar tok iki lho yer. Wah, kenyang. Boten Kol. Duh, nggih lawan apa awakku mari iki ora duwe apa-apa awak iki. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Kon ta, Hul? Sepurane sing akeh kok. Iya, Nak, padha-padha wis, mbok ya ngono lek duwe salah nang kon sepurane sing akeh yo. Ya, Mbok. Aduh, pibae nemen ya, Mbok. Raine Riko sing diantemi wong minane. Ya wis ngene iki, Nak. Pesem kabeh rene mboke. Kene lho, gua. Sepurane yo. Mboke ora duwe jajan. Pancene keparat, Nak. Lek sing gepuki aku iku tak dongakno ae. Nah, aku gak nang slamet sak ben dina. Yo, Nak. Aku biyen iku tau nyumbari wong iku
bengi tak sumbari isuke mati pasamu. Waduh, mati aku le saiki ya Allah. Masa sih, Mbok? Wong endi ngene ku wonge, Mbok? Ya wong kedol kono lho, Nak. Duh, pasamu. Wayahe kate mati ku, Nak. Asik angel metune nyawane ambek ngulet-ngulet gak karu-karuan kaya uler ngono. Ya tak dongakno ae wong sing mula sara aku tiru kaya wong sing tak sedani iku. Mbok ojo nemen-nemen, Mbok. Lek nyedani wong, saken wonge. Lah opo aku saken nang wong kaya ngono iku. Lah wonge nandangi aku ora duwe rasa saken kok aku atene saken. Kok nyimut temen. Kul. Gak ilo koyo ngene iku, Mbok. Dosa. Ya dosoan wong sing mentungi aku winginane ta, Kul. Lah lek aku ngono mek nyedani tok lah dosa apa? Ya nemenan wonge ta. Mbok sepurono, Mbok, wonge saken. Lah kok kiri temen. Wong aku sing dipentungi kok kate njauh sepuro wong iku. Lah kon lho kok ngotot ae, kon ero ta? Ya gak ru, Mbok. Lah mandeke gak ero ae kaya babah wis. Masih ono, Mbok, ojo disedani mati, Mbok, saken. Lah wong iku lho ora duwe saken nang aku. Kon kok sing ngotot saken ya babah, bongko dikrubung laler ndek embong ya babah. Ya wis, Mbok, lek ngono, Mbok. Aku tak mulai. Oh kon kate mulai ta? Kurang saken, Mbok. Ya aku ya sepurane ya, Nak. Yo. Ono apa-apa nek kene? Yo. Padha lagi ngloyong nami sapa mun? Wong omah tutup kabeh. Padha nglencer paling. Yo mpo Don. Yo apa iki? Oh. Kalau kene tutupan kabeh yo. Rugi. Tangi rugi. Nah, iki mun masa namanya apa kosiin ya ino omah ta wong iki. Kowe ono. Wae, kok ditukokno sapa goblok iki kok dhuwur temen. Itu dhewe cek baru. Lah ngono aku kok gak kon tukokno pisan mun. Mayalah ditukokno ta cek. Lah ket murah ta goblok kuwi. Lah kok nek gelem ndek omah sing ndek iko gawean. Alah, ya moh, mau goblok mau kopok tok ngono kok. Gawe nang Don. Lah ya mbok lagi kate buka dadu ewange sik durung lumpuh. Nglencer wong-wong ya padha nglencer kabeh. Genah yo apa sih riyo iki kok sepi temen. Biasa Don, nek riyo sepi ngene, akeh wong pedhot. Lah iya, ngene iki lah susah ta awak. Wis THR luput, parcel luput, bingkisan ya luput. Lah mosok sangu teko wong-wong iso luput pisan ngene iki opo mun? Bare kon dadi wong aja kulinakno jagakno ta lah. Durung pasti diarep-arep. Ya tak pikir aku arep-arep iku ora luput mun, tibake padha luput kabeh. Ketekan teko bos-bos lu, THR dono sing mudhun. Wis peri awak ngene iki mun. Peri iki ditukokno salep Don. Lah iya lek godhek ditukokno salep. Duh wis kono. Enak ngarep-ngarep kono wis. Nanti Nang ngarep kono lah kok ono wong. omahe apa sempuk ah. Iya wis lek gak ono diobong ae mari omahe wong-wong. Wis suwe dong yo. Yo, jadi yo. Oke cek, tak tutup mulu sih. Siap. Udah di balik. Kena wong rek, situ tutupan kabeh. Soale kok le sangu awak. Loh.
Lah kelakon Bu iya mbek Kang Panut lho iso tutupan kabeh rek. Kok dipangan ta ya opo jajane wong-wong iki. Yo lah golek sangu nandi aku rek. Men glegem lek. Yo karuan bendung rek. Mas yo gak tau nyambut gawe sombot kopi sak daber sak jajane lawange dibuka. Aduh, glenggem dadi budal ngarit rupane. Duh lekati nandi aku juk 10 iki. Aduh, nang omah yo kandang. Assalamualaikum. Woi, sangune sih. Aduh, jan ora mau nyos blas. Lah kok iso iku lho mbakne dikarekno. Lah kon mulai mang iku lho nandi ae. Salah kae trene moro-moro njaluk sangu. Ora kire nyangoni. Nyuwun ngapunten, Mbak Iku sing ayu dhewe. Kene sik 15.000. Aduh, wae lah njaluk sepuro dhisik ta. Lah wong ngelungno tangan jarak kuate salim tiba njaluk dhuwit. Kok lek mari njaluk sepuro iku lho aja 10.000. 1.050 lho tak kei. Alhamdulillah. Kula nampi kali asta sekawan Nyai. Loro. Lah kok enak. Lah wong kon njaluk sepuro nang aku iku lho gorong. Kok sangune tok ae sing diatur. Kon mulai mangisu iku nandi ae mari sembayangan. Ya ngelompro tami. Golek tambahane sangu. Tapi tahun iki aku luput. Wong-wong padha kena sing duwe-duwe kabeh. Lah mangkane iku. Lah ngono kon kok jana sing ndikekno sangune. Riyo iku ceper sing penting halal bihalal. Ora golek sangu. Kok asih wong nyangoni lho gak kira sepiro masih ngono. Lah iya Mi, biasae wong-wong lho nek ngekeki sangu lho 10.000, 5.000. Lah saiki 2.000, sing 4.000 Mi. Awak sedina mang THR ku mek oleh 14.000. Luput Mi. Lah iya, lah ngono ae wong-wong iku lek ana tanggane nglencer anake digawa kabeh. Ngono ya diomongno. Jerene anake digawa kabeh, sangune cek oleh akeh. Wong niate awake dhewe iki nggawa anake iki ya cek ro nang dulure, ora golek sangu. Lah wong nyangoni lho ora sepiro, ngono lho kok nyocot. Lah, omongan ngene iki lho Mi sing tak enteni. Kene wis sangune aja nyocot ae. Lah lek kon iki kudu sing kaya tak omongno, lek kon iki asli golek dhuwit. Tomak. Wis tak lami, aja kakean ngomong ae. Iki lho wis isen ono. Lek kon niku le ora saking kepingin ro dulure, kepingin golek dhuwit tok. Aja dhuwit tok ae to lakon niku. Kowe jajan iki karo dipangan. Lek padha-padha jajan aku mulai teko kulen nang ya kaya kudu mbledos mi wetengku. Apa maneh jeli, kaya kudu gumo ae cangkemku iki. Ya mestine le, lek sampe kaya kudu mbledos, sampe kaya kudu ngumo. Lah lek sak omah sak top kontekno. Mbok, piro-piro salahku nang riko, aku njuk sepuro ya, Mbok. Oh iya nak, tak sepuro dosa-dosamu nak. Masih mboke ya ngono, lek salah luput nang awakmu mboke ya njauk sepuro hul. Iya, Mbok. Wis tegumi luput lah selamat saking kersaning Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selamat nak. Tunggu kene. Aku gurung madai jajan gurung ngopo nak. Wah, yo opo Mbok? Sakjane yo mambengi ta. Yo iya isih mari kene tak padano ya lungguh wae sing nganteng sih. Oh iya, Mbok. Cak mon nandi Mbok gak tumon blas. Aduh ya ampun nak, lah wong mang mari sembayang riyo nang masjid iku lho gak limule. Paling yang namanya cak kancane kono lek gak nang mie yo nang mae Mujahidin paling. Oh ya babal ngono, Mbok. Engko ae lah ketemu di jalan. Oh ya apa yo entenono sih nak kon niku. Bari kon mari yo sepuro nang sopoan ngono. Kemae Mbok Minak, Mbok. Aduh, kon mrono tahul. Ya iya, Mbok. Wong dosaku akeh nang wonge. Riko kaya ora dhewe. Aduh. Saiki wonge ya apa nak praene nak, gak perot kabeh ngono ta wonge mari kon ide iku hul. Ya nemen ta, Mbok. Wong raine ku bengep kabeh. Saken aku ndeloke gak mentolo. Ro ngono, aku ora gelem riko kongkon winane. Lek ngene iki getun kon niku lek duwi entek kon niku. Tetapi sing ngongkon kan riko, Mbok.
Tapi kan sing gepuki kon hol, dadi lek ana apa-apa ya kon hol. Ayo gak iso niku, Mbok. Cara konangan, Mbok, Riko ya tak katutno, Mbok. Soale Riko sing ngongkon. Aku gak roh hul, wis gak mau tahu aku. Wong kon wis mari tak bayar hul. Ya ibaratno wong buru macul hul, lek wis mari tak bayar iku ya tanggunganmu, mari gak mari. Dadi lek ana apa-apaan iku ya kon. Walah ya Allah Gusti. Wayahe dina becik ngene iki. Kusume anak sambang nang wong tuwa. Ngene iki malih kangen nang anakku sing ado paran kono mbuh saiki ana ndi. Biasae sing paling enom dhewe iku sing mara nang wong tuwek lek isuk wis njauk sepuro terus nglompok karo mbakne karo cacakne. Wis rukun malih ruame ndek omah saiki sepi temenanan. Ana ndek ndi kondo ajeng mbok ilingo wong tuwek nduk mulya kon. Sak sengit-sengitku nang awakmu iku nduk, kon iku ya tetep anakku ae. Aku ya sayang nduk ajeng nang kon iku. Lek ancen wis dipesten gak dadi karo bojomu melok aku nduk, kon mulya. Kon iku ya anakku, aku sik kuat nduk, golekno pangan kon, mbombo iku oleh utangan. Karepku mbok mangan gak mangan pokoke nglompok ngono lho nduk. Cek ketok rukun. Engko lek sampe ana apa-apa karo mbokne iki ya apa kon nduk, lek ado paran mek kabar-kabare tok. Walah. Kayak ngene iki ta rasane kangen nang anak iku. Wis ndek ndi ae paranmu nak, donga dinungo ae muga kon iku dikeki keselamatan nang Gusti Allah nak. Muga kon iku dikeki rejeki sing gedhe cek nang kumpul karo keluarga maneh nak. Kangen aku ajeng nang kon ajeng. Ya Allah Gusti, jenengan paringi slamet kare kata rezekine Gusti, uga kula Gusti kirangan sakniki wonten teng pundi. Nak ajeng nang mulya ya nak. Waduh. Ya poe rek. Pabrik mbote iki buka ya sik suwe. Duwe ya kan mek iki tok. Apa tak golekno dagangan janur ae yo. Al-Aidin wal Faqidin Kun maaf bakti. Woi, Cak Jam, rene asik. Solikit puyer rek. Duh, Kok mencelong ae siri kok Cak Jam? Kok enggak ada dosa, lu enggak kene. oh batin jujur. Ya wis, aku minal faizin, mal faizin. Yo warakidin. Ya wis, mana buka. Buka kon iki lek bong, kok buka. Men paling meneh ditakoni ngono. Ya kon malaikat nangkir-nangkir kok. Kon Apa akhirnya koi mungkar nangkir. Ngono kok mangkir-mangkir. Oh, keplas gini kok wis. Ini boleh masuk goblok kok ini. oh wong tuwek kok goblok-goblok tok kon iki njok sepuro gurung anget golek mulut tak kepres seburan luntumu kon. Guyon tak jam. Marek Riko lho kate nglencer nandi. Wong kula saiki sepi padha mudik kabeh. Duh ya opo lek mudik ngene iki rek. Lah lek wong-wong ya gak mudik. Wedi dijaluki sangu paling. Aku gurung oleh sangu blas. Arek wis tuwek, kok jakakno sangu ae Riko. Aku duwe 2.400.000 sak jam. Bos seneng rek, ngono aku bareng kon. Dur. Oh, lare aku ambek Riko ya sido gak oleh sangu. Sebel sing yo. Jam mulai Riko bodoh. Mas mulai ngomong aja. Ngene-ngene kon nyuleki niku. Salah-salah kon tak waduh kon tak kepes kon. Aja guyu. Lah teh kanggo yo apa? Wong Riko lek ngamuk ndok kerenge blas. Tompele sing kedut-kedune. Dadi kon nyandak-nyandak tompel kok tak ikat tak mosok-mosok ngene kon kok wis. Guyon bos. Lah tompele koyo iwak tarung kedut-kedut. Guyon bos.
Aduh, kate budal balan wis. Astagfirullahaladzim, Bek. Kok koyok ngono omongi Riko nang aku. Riyaya, Bek, iki riyaya. Ya wis ngerti lah iki ngono dina riyaya. Lah sing ngarani iki mulutan ya sapa? Aduh, Bek, iki ngono dina becik, Bek. Lah wong aku iku lho katene njauk sepura mrono, Riko kok koyok ngono, Bek. Aku arep butuh sepuramu ya, Nduk. Aku sampe-sampe jabang bayi, jan ora omes aku ndelok kon iku asine. Omongane Riko kok cemletake, Bek. Wong atasane praene kaya silite panci ae kakaan model Riko. Lho, kono aja sampe silite panci lho nang aku nah. Roken pacamu dhewe, Nduk, kaya sinden ora payu pating klonteng. Sing abang, sing ijo, sing kuning, jan kaya lampu merah. Sale alis-alise kaya kidang. Wis kira-kira lumpur aku njok sepurane sing akeh wis pokoke. Aduh, ora butuh sepuramu. Oh, ya muga-muga dikepuki wong maneh Riko. Aduh, Mbok. Kok iso wis padha tuwek isik tukaran ae iku lho. Oh, aku jan ora medhuk lek petuk batang uripku ndembong. Ruwa metu papasan ndek dalan. Gak kira saiki aku rene paling tok sore aku rene. Masih ngono wis tuwek tukaran aja ndembong-embong. Anak iki lho isin. Aduh, masih aku pegel atiku lek eling-elinginane kaya ngono iku. Salah Riko iku. Aku iku ya, Nduk, lek wis kadung gak omes, aja oryo-yo, Nduk. Njaluk sepuro nang aku lho, ora kira tak tampa, wis kadung jangget lorone atiku. Iya, aku ya ngerti. Tapi wong sak dulur iku lho. Lah mbok ya aja ndek embong-embong sing isin iku aku lek ro wong. Iya lek ndek omahe dhewe, aja ndek embong sing penting iku. Ya aja ndek embong, Ti. Masih yo ta ono ndek pengimamane masjid ya tak kruwes lek aku atiku wis kadung pegel kon niku. Wis mbok sak karepe Riko. Riko jeneng kene dikandani blas. Barek blarak iku lho gawe apa? Ya digawe kupat ambek lepet ta, Nduk. Lah wong blarak iku lho mbok ning jero ku sak dabres. Lah opo rene nggo blarak maneh? Riko wis tuwek trimo mateng kok tak teri nang omahe kono. Bare wong rene ya nggo blarak tok sih yang beras ya aku paling. Lah kate ya apa wong kon iku ya anakku. Ya pokok wis ya Nduk, pokok gawekno iku kupate 40, lepete gawekno 30. Aduh 40 mbek 30. Kate gawe apa mbok sakmono akeh. Lah wong kajatane ku lho mek 3 renjing. Ya bener, Nduk, kajatane iku mek 3 renjing. Lah mosok kon iku ya gak ro ae adikmu Kristian iku lek nang kupat deloken. Sing njuk gekno oyek sing apa? Wong kadang lho, Nduk, karene lepet iku dikepeli bunder-bunder iku lho digoreng. Jan wis mbok lek anake Riko iku pedone gak penet, ana-anane sing penet ceper mek lambunge bocor. Oh, cepet ae kon niku. Iku lho kupate nang marekno, aku tak geno lepet. Lha apa, Don? Kon teliti temenan ah sepedaku. Lah nek bayangane sepeda iki sik kengkeng mun. Saking jempulane iki lho, Dron ta. Lah didempul edok kaya ngene lematok iku lho. Lah sido njawab piro ah wong emang. Jauh 15 juta wong emang. Wah tapi lek ledok tok ngene sopo tuh, Bek? Wo. Lah iku opera-operane jangkep apa ora iku? Jangkep gak apa-apa. Lah jangkep apane deloken ta iki? Personel ngeciri ngene kok. Lah iki lek sampe belijat lan entek sikile. Ya 700 gak apa-apa doang tak dhewe-dhewe. Wah, ya ora oleh iki. Kupat ndaro kayak gini akeh. Loh, Kupat botol apa kan ya? kupat tak Riko lho. Iku nih premium. Lah wis dodol kupat komperen ngono, Don. Pedhot ta kon yer. Dodol kupat. Oh, lah kene bakul sewu akal kok didelokno pedhot. Tak tumbas lho sampean. Tumbas apane? Kuline iku lho, sedot. Piro iki, Jan? Tak tebase. Waduh, piro-piro mampu lah Riko.
Balik kate nebas kene anu kate kan gawe apa? Wae kok wetan koyo lara anu ngarepe jarot yo. Dah, kono wis menengo kono gak apa-apa. Petung. Iya nak kau sini tuku ini dia nih kau lah mau jadi